Kucing, kucing. Alah, sebulan manusia sing maneh kuturu ning kene ya. Manusia kowe dialog tak diajak malam ning kene kan.
iya manusia ini ya kena tangguh surungan tak buatnya aduh orang kejam aduh wih jebule apa ini balik aku balik
Si Tangsu kowe kepiye si Tangsu? Si Tangsu. Barat Jaya Negara. Yo kala gemet. Senajan kok aku pelangane prajurit Dharma. Nanging aku ra trimo. Si Tangsu minangka bojo biksu. Jaya Negara. Rakut, kowe mono lan aku peranganing prajurit Dharma Putra ing Majapahit. Nganti uripmu mukti wibawa ing Majapahit, pinangka pangarsaning prajurit Dharma Putra. Iki awit saka parinirmane Sinuwun Prabu Jayanegara. Kowe kudu eling, Rakut. Tembung Dharma Putra. Dharma Putra mono yektine nemu surasa kang adiluhur. Dharma kuwi lelabuhan putra kuwi anak. Anak kudu bekti marang wong tuane. Tanpa bedane kawula kudu mesti marang gawing pangarsa. Kaya dening kowe lan aku, Rakut. Eling marang Purwomadya lan Wusana. Rakuti. Yen to kowe duwe gegayuhan sing kaya ngono. Kepengin ngelonggo getih Jayanegara. Tangeh gendong lakon. Ora bisa kelakon, Rakut. Apa aku salah? Apa aku luput? Yen aku sabila marang bojo. Wis ana tetembungan. Sedumuk bathik senani. Cilik dibebengek marang katus. Gede kunjak dening bojo. Bakal ditongkoi kanthi tetes sing gedhe kengkas. Langsung Rakut. aku duwe niat kaya mangkon dasar. Krana si Tangsu saiki mapan ning kedhaton bojo. Mung saben dinane melati marang Jayanegara yo kala gemet. Wong krana kala gemet kepengin muaske marang nafsu. Apa aku salah aku kowe? Rakut. Dununge luput mapan ning kowe. Yo kene kowe luput ya. Dununge salah ning jiwa lan ragam. Yo kene kowe nyalahke aku. Yo kene kok. Aku kondo sing kaya ngono. Yen kene nemu dasar kang matur. Apa dasar? Yen temani geget atimu mergo bojomu si Tangsu. Saiki ono astane Sunan Prabu Jayanegara. Pangerti. Yen to si Tangsu pinangka putri pingsungsu. Duk nalika diaturke ana mirsane Sunan Prabu Jayanegara. Iki kowe uga mangerteni dhewe. Nganti kowe urip bukti wibawa pinangka pangarsaning prajurit Dharma Putra. Iki mergo bojomu si Tangsu, Rakut. Tan ana bojomu si Tangsu ora bakal bisa kelakon. Kowe pinangka prajurit Dharma Putra ing Majapahit, Rakut. Aku ngerti. Aku yo mlengo. Nanging Ras. Nek kowe lali tak eling. Menungso kuwi kedunungan rasa pangrasa. Nek mripatmu picak, aja picak moto batin.
Butuhne aku lan kowe padha. Ora mung si Tangsu. Kabeh prajurit Dharma Putra. Bojone minangka pasuksa. Ora bedane marang kowe. Warap Sari uga tumindak kowe mang. Apa batinmu ikhlas? Batinmu ikhlas. Nek umpama tata gelar lain kowe ikhlas. Nek kowe tetep tresno lan bojo. Ning jroning batinmu sing jero. Kowe kudu jujur. Kowe jujur. Rakuti. Apa? Aku pancen ora bisa selak jroning ati. Ya kini aku gumagi mikir. Ora mung si Tangsu. Inane Warap Sari bojoku uga pinangka putri pisungsung ing Mojopahit. Yakin? Angin. Kowe mung badan saju. Apa bisa kelakon? Kowe duwe kegayuhan. Kepengin ngrubuhake Mojopahit. Kepengin juwing-juwing ragane Jayanegara. Ora bisa kelakon. Ana tetep. Kegayuhan sing sampurna kudu ngliwati panduka lan panduka. Nanging kabeh aja ditampa kanthi nelaksa. Krana kuwi mung cup. Awatun duwe niat tulus lair lan gati. Mbok menawa ana dalan aku lan kowe tetulung marang bojone dhewe. Rakuti. Umpama to kowe duwe kegayuhan lan kekarepan sing kaya ngono. Aku sarujuk. Nanging durung titiwah jeneng mungsa kala. Durung titiwah jeneng mungsa kala. Aku lan tumandang. Jalanan apa? Mojopahit kan negara kang gedhe. Pindhaning kutuk marang Sunduk. Ulo marang Gebuk Rakuti. Yen durung wayahe, kapan meneh? Langsung yai. Yen to kowe gelem manut kawan kadang. Pikiran kanthi menenging tur tirta kawicaksana. Petung kanthi jlimet. Yen to aku lan kowe ndek gegayuhan sing kaya ngono. Doro cara lan paweka digunakake. Nanging durung wektu iki Rakuti. Eling Rakuti. Nanging adune mati. Yen aku durung juwing-juwing kuwandane Jayanegara, ya kala kembang. Durung marem rasane ngati. Durung marem rasane. Rakuti. Aku ki sedulurmu. Padha-padha prajurit Dharma Putra Mojopahit. Ayo gemblenging tekad nyawiji. Padha meskur jroning atiku. Nanging eling Rakuti. Aku lan kowe mung prajurit Dharma Putra. Jayanegara ke jangkung dening dewane. Ora bakal bisa kelakon. Rakuti. Selak Ngombrawara tumindai Jayanegara, dakah alah-alah. Murmi ora marang kamu. Yen kowe ora duwe tekad, yen kowe ora duwe niat, kowe cukup meneng. Aku dhewe sing maju Mojopahit. Aku bakal nulungi bojoku Sitaka. Rakuti. Yang kena keketak elingake. Yen kowe gelem gugu apa sing dadi kadhek. Aja maju. Aja adeng kekarepanmu Rakuti. Patmayoni. Rakuti. Io che ne sei buku hatimu Rakuti. Yen dene kekuatanmu lan kekuatanku durung timbang. Yen musuh prajurit ing Mojopahit. Rakuti. Senajan to kinaya ngopo aku sedulurmu. Padha-padha prajurit Dharma Putra. Ing mangkono aku bakal yen kaya ngopo sing dadi lekas. Nanging aku ngeman marang kowe Rakuti. Rakuti.
dawuh katimbalan. Sabar. Aku toro tak pasrahke ana ngarsamu. Menawi to kados mekaten nelaige panuwun ingkang tanpa kepindhan. Sakabehing ngayapa praja lan tamtamaning negari ing kraton Majapahit. Ayo padha ngucapake syukur marang Gusti kang paring sumber anyumbering sumbering urip mahanani ing kraton Majapahit gemah ripah loh jinawi kang angkala ingsun bakal nganakake upacara srada. Sajroning ingsun nganakake upacara srada, ingsun kepengin mangun ana ing negara kang kawujudan taman kapopongan. Mula padha dimledekake. Ingsun mangun taman kapopongan, ingsun bakal nggunakake rabya kas karyaning negara marang kawula lan tamtama ana ing negara Majapahit sapa sing sarujuk bisa matur marang panjenengan ingsun. Kula siun. Langkung Malayugi dan dalem badhe mangun taman kapopongan. Menika mbetahaken waragat ing kathah. Dinaipun kas karyanipun negari kangge mangun taman kapopongan. Jalane lho. Menawi Majapahit sampun kagungan wangunan ing indah dados kumerenipun sedaya para negari ing sanes tanggini. Seba muktinipun, seba puncanipun asma dalem menawi sautiya mangun taman kapopongan. Kamapati. Aku lan kowe iki padha-padha nayaka kang wis padha lenggah ana ing pusaka. Mestine kowe kudu ngerti. Ning tanggep kowe durung ngerti. Saprene kraton Majapahit kuwi lagi umur 16 tahun. Sudah 16 tahun. Kuwi digunakno para pemberontak lan pemberontak pisan. Pak lawan rong mulai itu ben. Kuwi nate pemberontak kraton Majapahit. Durung nganti Majapahit. Kadata kasusul pemberontake Nayapati yo ken sora Majapahit duwe kesumeneh pemberontak rakyat Patih Hamangubwi hari nanti Nayapati orang mung trimo papan panembah papan pamlangan luhur luwih papan pansoto iki rusak lan rusak widurung kalau disebut padha santu revolusi iki perkara kejemen perang ya hanya saja kowe kuwi wis tuwa wis gampang lali mangun taman kapopongan kuwi mbutuhke prabya sing ora secik. Nek kowe ora sarujuk nggunakake kas karyane negara. Besok kapan Majapahit lakon mangun taman kapopongan. Nek kas karyane Majapahit lha iki lagi butuhke rakyat iki sabian. Wih kemo lambemu. Ojo gampang kono kondo sing kaya mangko. Kudune kowe ngerti. Marang kahanan ing kraton Majapahit. Ing Majapahit isih akeh kawula cilik kenandang sesraka. Ini bangkas karena negara
digawe mangun taman Bamoji. Luwih becik digawe mangun marang jiwaning para kawula. Tuladhane kaya dene kowe. Nanging apa ya? Mung mentike marang negarane. Nanging tansah niwakake marang kawula. Prajurit kowe hei, kok aku seneng. Taman Kepopongan dibangun iki wis dadi kebutuhan. Gunake kas karyane negara kowe ora butuh. Aku ora butuh. Iki ora duitmu, iki duit negara. Kas karyane negara mudeng ora kuwi. Nek negara tasah migatake marang kawula. Kudune negara mikir. Negara kudu bisa mikir. Kawula kata Mojopahit piyombo. Akeh kawula sing kaya seserakan. Kudu mikir. Mojopahit ku kaya wong pinter, ora wong bodoh kaya kowe anggen meneng. Uncarane negara ora perkara mangun taman Kepopongan. Nanging uncarane negara awet sakabeh para kawulane padha ayem tentrem. Endi marane negara sing kawulane ayem tentrem urung karo bakal kuncara negarane. Mloso yen perkara Prabuya kuwi. Mingkemo cukup. Sakabeh kawula lan tamtama negara Mojopahit. Aturmu siji mbaka siji ingsun wis midegetake. Mojopahit sing ndarbeni ingsun. Salah sawijining ratu bisa murda ning ora kawasesi. Atas nama ratu ing kraton Mojopahit Jaya Negara Kala Gemet. Kangingati Hanimbang uga kamutosake ingsun bakal mangun taman Kepopongan ing kraton Mojopahit. Marang Nayaka Praja kang ora saruja ingsun mangun sajroning taman Kepopongan bisa ninggalke papan kene. Nuwun sewu Sang Prabu Janegara nggih kula. Paman Patenotan Kula abdi dalem Rekyang Patih Motadan. Namung sagremi caos pangrigel sinuwun. Menawi nandalam supi kapeksa klemutan. Duk rikala ing Rama tasih sugeng. Nggih Sang Prabu Kertajawardhana. Menika nate dawuh panjenengan. Sak mangsa-mangsa kuwi dadi ratu. Kowe aja nganti kumratu-ratu. Nek kowe kudu bisa ngagungake. Lan gawe kadene Guru Mojopahit. Angka kalih. Yen kowe dadi ratu, kowe kudu bisa ngayomi lan ngayomi welas mring kawula dasih Sang Pakotiko. Yen kowe dadi ratu, kudu nutupi janji sabda kang wis kabeh. Duh, sini. Cetha. Wiwit ngendatur ratu menika ketok ngiwaken dumateng kaputen kepribadian. Gusti Anu Tanda. Sampeyan ora usah ngandar-ngandar anggere dipuk. Gone tutul ratu. Iya. Ratu iki wicaksana. Iya. Ora usah ngomong kaya bocah cilik. Sampe sudi manut. Wongine ora sudi. Ngerso dalem ing simun sampun paling dawuh. Sapa sing sarujuk ajeng papan ninggal. Ninggal Mojopahit. Timbang aku duwe ratu. Kok ratu boneka. Tanpa beda. Mugato. Bosen urip banyak. Ratu gak diatur dikandani. Mung sak mate. Liyane ana tanda ana sesa. Lah, coba itu pinter. Sik kula suwun.
ketinggalipun Paman Patih Haryo Tadah murina ing ati mboten anyarujuki Wong tua kok muda mawon taman kapoko Nggih. ingsun dawuh dumateng Paman Ramapat monggo panjenengan klaturing pripun menawi to kersa menawi to mboten purba lan wasesan ingsun kula sampuraken dumateng panjenengan Semoga dapat. Kowe ngerti panci kawan? Nggih, lanjut nang kembang. Dawuh dan maksud kowe supaya klipe Haryo Tadah. oh ngoten ya Nek nunggak bedidange, anggapan kuwi watu sandunya. Oh, Aku pikir sandinge wis sandu. Nggih, wis tak dawuh. Prajurit, ayo, melu aku. Tenane aku nek kon ngene wong telu nek mau ora suci. Aku ora buta. Sarehne ya lah iki sing perintah Ratu Majapahit ya wis kajan kaya piye meneh. Nek di panguwasa. janjine nek dhewe ora kena kisas. Ben Bapak Majapahit ben arep ora iso kreteg. Ah, lah kuwi. Pangkat derajat ora digandoli. Arep mangan apa? Golek gawean saiki. Kodene ya wis tuwa. Nah, 2 tahun setengah lereng. Lho wong tuwa iki wis gampang lali. Kula saiki, ayo. Udane prajurit iki dipasrahke marang Widodo. Iya. Ora ing kantomo? Nggih. Siapa ngarsa? Wis tak jawab. Budalake ngeleke wong telu mau. Nggih. Dene ora kena kisas ya. Aja wedi-wedi. Ya. Sanjoto lumaksana magita-gita. Ayo! Ora perang, aja lari digawa. Yen kono mbengarani tetepe ya depi kanthi kekuatan. Ayo! Kowe karo darani kridu. Darani kridu malah kecari